yo aneng nah iki bener bareng Krisnia disesuaikan karo sikon tenanan mano bedet iya lo kaya rondo ini lemas ora apa-apa lemes ora apa-apa sesuk digolekni adek-adek lah digapit apa piye iku lho menungso lho Pak lah jare kok lemes lha kok digoleki gapit napa wae gelase gedhi sisih kaya ora nah umpamane tenan bebojon karo Elisa ora yoga ki ndongake kabeh kae yang apa lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok gayane sikile kan nyate ngrungokke piyayi ayu bau semene uyuran anggolek sing murah ana dalem agung Bu Hajah Rumini sak keluarga panjenengan menika panjenengan niat bakal syukur karo ngluwari nadar ngeneke pargian ya kuwi haul muga-muga apa sing dadi lekase bisa kasembatan sedya almarhum lan almarhumah Kang Rama watara bisa antuk wujude dalan sing padhang pikantuk panggonan kang pesthi panggonan kang mulya ya kuwi mapan ana sisih tengene Gusti Allah Subhanahu wa taala ana ing kasuwargan jati swarga langgeng Allahumma alhamdulillah sabang di barat merauke di timur Indonesia Indonesia sadarlah aku ingin damai aku ingin damai Irian Barat wilayahku mula wajib awake dhewe sak rombongan matur suwun kapurnata marang keluarga besar ya ki Bu Hajah Rumini sumarambah para putra kados Mas Agus, Mas Febri lan sapanunggalane kapurnata dalam mengadakan haul ora mung pengajian ora mung pengaosan ning panjenengane ya wis masuk berkontribusi nguri-uri kabudayan wayang purwa budaya ingkang adiluhung ya ki wayangan kaya dalu menika gelem ora gelem panjenengane sampun nderek nguri-uri marang luhuring kabudayan Gong heeh ta tenan nek kaya awake dhewe lak pelaku budaya awake dhewe nguri-uri ya nek sing urip-urip ora beda kaya Bu Hajah Rumini iki heeh tenan nek sing nguripi seni budaya mula terima kasih matur suwun arikatu gozaimasu kamsia kamsamida lan thank you very much kowe kaya ngerti-ngerti ya kok ya Kinupita tak nyuwun suarane Mbak Sendur ya engko dipara wong loro karo Mbak Ika ning sing arep Mbak Sendur mergo cara anune iki laire dhisik Mbak Sendur Kinupita niku kenek Singa Tirta kae ya oleh kuwi anu to gathik galinding to gathik glinding Gong kowe Mas aku lha ya pundutan saka Pak Nardi Ude Jayamulya diaturke yahmene dipaske karo anune apa petete patet kok petete rumah aku sing pundi Mbak cakepane nderek panjenengan Kinupita nggih teng napa Kinupita niku artine apa Kinupita solae anut nggih oh Winursita to kae lah kupingku kok mesti ora pati cetha tibake Kinupita niku Kinupita niku nggih niku Gita kaya ndelok keplakane kendang iki mesti Mas Puji iki istimewa tenan layak Sendur leh nembang jan karo tolah-toleh iki sapa to sing ngendhangi mantap ngoten lho menika
Nek Mas Badrus ini lak Pak B. Iki Pak T, Pak Puji. Mas Puji mriko pancen wah aku wis rawuh panjenengan wis udakara pirangane taun kepungkur taun pira ya masih songo-songo nek ora salah. Wis 2000 dianggap 2000 setengah ngono wae. Apa taun kok 2000 setengah iki ngawur. 2000 lah tahun 2000. Neno nano enggak. Mano emprit prit. Senengane manuk cilik emprit. Kayak ngarepku niki lho. Dalem. Loh, lha kuwi nguncek to? Tak kira cah cilik ndelok wayang urung mulih ae ne. Wah, kadung aku kudu nyangoni ae. Tibake Pak Uncek. Wes jan masaku. Prit prit. Wala prit. Ting caruit wit. Wit. Calurutan. Loh. Yo aneng sawan nyucuki parirayan nyucuki parirayan jeli aku ning pokokan konangan bapak tani mingat mingut wong tanine ambesengmu nontoni parinde ngasru besengat-besengut niku napa, Mbak? Besengat-besengut niku. kados Bu Kris lek ngantuk. Lek besengut kan anu. Lek besengut kan anu, carane merengut ngono, njabrut ngoten. Nggih. Lek besengat niku napa? Gandengane. Lho. Oh, nek sitok besengut sitoke kudu besengat. Nggih. Jan rumah aku sendur lek jawab ngarang rumah aku ditakoni ngoyo-ngoyo dikarangne jawaban rumah aku. Ora wis wola waline padha karo Wira karo Wiri, padha karo ngalor karo ngaler. Ngidul kaya carane wolak-walike anu lah, wolak-walike. Wolak-walike wong mepe pemean. Tapi dioperke Mbak Ika nggih, Mbak Ika dereng sare nggih. Alhamdulillah sak plose dolanan etape ketan karo etape mambu niku. Tapi Mbak Sendur wau lak sampun ngedalaken manuk emprit. Nah, untuk Cakra Budaya dan untuk keluarga besar ingkang mapan wonten dalem Agung Mbah Rumini, Mbak Ika badhe ngedalaken manuk menapa? Tapi manuk menapa Mbak panjenengan? Aja kalah karo Mbak Sendur mek manuk emprit cuwilik. Sampeyan kudu sing rada sangar. Manuk napa? Ika tuh tilang-tilung, batine manuk apa ya? Apa ya? Ya terus. Eno ngode, eno. Ndingkluk. Eno. Manuke ceblok ngono maksude iki. Iso sak kurungane kok ya. Manuk. Manuk petet diet. Nah iki bener. Bareng Krisnia disesuaikan karo sikon tenanan. Manuk betet diet. Kancane lek gawe Rama bingung lho. Lek nadahi Ramane kendange bingung lho. Piye ki golek ngeteti kok. Diet. Padha karo manuk dipidhek kaya. Yes. Pating cruwet-wet. Awet tenan sajake. Terus. Pirang
apik pancen ya bangsa iki cakepan iki tak demeni kok iki bangsa mengulas permanukan. Dadi terus Intan ki malah kelingan Dimara, karena ya pancen yo ning kono cedheke pasar manuk kok ya. Terus manuk napa malih? Manuk iki ning Banyuwangi enek manuk sing diarani Napa? manuk Banyuwangi. Manuk apa Mas kae jenenge sing kondang manuk ancel bumi. Ning enten niku Banyuwangi. Nang Lho, aku sing ngomong wong Banyuwangi kok. Ning apa jenenge Cak? Lah, ngawur. Ora bundas kabeh to ngawur kaya. Tapi manuk napa? manuk blaku. Bae yo blekok nek mak blek terus mekokok. Oke. Ya. Anjejer. Oh. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Mbak Ika kali Mbak Sendur wis duet maut. Lagune gatik diglindingne. Nyatane ngrembug perkara babakan ingon-ingon. Mula terima kasih warga masyarakat Bogem semuanya atur panglipur sak bisa-bisane coba griyak-griyak gong. Oke. Yen liwat aku kelingan gubuk kae Mbak Mimi biyen tak nggo leren. Ya ndo. Loh. Kene jumeneng Cahayu. Asmara. Loh. Ayo. Loh. Ya. Nyimpen wadi. Dongkang. Kendang suarane saka nyekleki tebon ngono. Jan leh teteh gong. Tenang kok. Wontung, krekes. Ya teteh banget wae ya tenan kok. Ya wis Kang Rama iki jan ampuh tenan. Mas Puji iki aku kenal jaman semono kuwi kendang isen kaya urip. Kendang kok mlaku aku. Iya. Dilanjut.
yo. Ya ya yo. Upo kae lembut. Ya ya yo. Lo. Kaya rondo. Nganti kok kondau ora luntur lho. Terima kasih pinarak lumiyen do. Meme, Jan Mas Uncek. Uncek napa uncek nggih? Mas Uncek. Piye, mbon panggih kalian sing kagungan dalem? Kok rancang disauri iki nyang apa to kok? Ngentosi mik. Lho, ngentosi mik. Muk. Mik. Mik aja mik, lek mik kesane kaya sampean ngelak ngono. Lah tulisane napa? Tulisane piye? Lah nggih tulisane napa hurufe napa mawon? Ya NOPO lek napa? Mik kok. Mik kok. Dadi mau takoni tulisan apa iki? Mik, tulisan mik niku hurufe napa mawon? Lah kono iso sekolah ora? Tahu sekolah ora? Tahu. Lah tulisane piye? MIC. MIC. MIC macane ya mit no. Lah nggih. Kok iso Mike? Mike kuwi awake dhewe kan serawung karo wong Inggris. Nggih. Sampeyan kan yo tau ning Inggris to? Boten. Kowe iki tak junjung kowe akonono nek ngono tau. Junjung mengke jenengan jeglokke amblek malah. Ora masalah, amblek kok sing penting penonton puas. Amblek kok lek kono ora masalah sing penting awake dhewe tujuane nyenengne penonton. Ngono. Remuk ora masalah. Ambyar ora apa-apa, amblek ora apa-apa sing penting penonton puas. Ngono lho. Seniman kan kudu ngono. Penonton puas sini lemas. Ora apa-apa, lemes ora masalah. Ora apa-apa. Sesuk digolekni adek-adek, lah digapit apa piye? Kula menungso lho, Pak. Lah jare kok lemes. Lah kok digoleki gapit napa wayang. Lho Mas aku, lah kono wong apa wayang? Wong lho. Lah wong kok njaluk digapit? Lah jenengan tau lho. Aku ki mung tawa-tawa, ngono lho. Sapa ngerti kono gelem. Tawa kaya bakulan tawa. Tawa niku banyu ya Cak Bagus. Banyu tawa. Lho lah iya. Ora iki mikir apa ta, tak omong kan mulah malih. Gek terus ning ngono kuwi kok widot apa piye ta kuwi? Wo gelas. Berarti mu tak lek dote ceblok kae gelas kuwi. Ngunjuk kopi to, sampean doyan kopi to? Ya doyan. Lho, tak kira lek ngombe iki susu, wae kopi barang to? Lah kula mau ditawani Mbak Anu ni lho. Ngombe apa Mas? Kopi. Susu arep ngono. Purun aku lho. Aku nyoh ngene lho. Trayo
Uncek ya ora umum, Dek. Kapan ke wayangan endi ya awake dhewe kowe teko dok yo langsung pesen kopi panas loro. Sitok kon ngeler, sitok diombe engko. Kopi urung entek, pesen teh panas loro. Nggih. Sitok kon ngeler. Ler sitok. Sitok dijanke dingge engko bengi jarene. Teh urung entek, kopi urung entek, langsung pesen susu loro. Kon ngeler kabeh. Oh, mboten siji diler, siji engko bengi ngono. Engko jonjing tak cewetan. Wes aku ora cetha. Mosok gelasé gedhi sisih kaya ora genah. Kok hubungane ki napa gelas kok gedhe sisih niku lho. Gelas loro ya sih. Kan loro. Lah nggih. Sitok cingkir, sitok sloki, kan cilik ngono. Duh, mosok pesen susu kok ning sloki ngono ya. Sinebut pahlawan putri najan wujud temong peksi anjas mara ari mami. Napa? Ajeng napa to niku? Jenengan Ajeng napa to niku? Ki cara gender nang Grambyang ngoten. Oh, jenengan mboten percaya kali penggender. Lek aku percaya karo gender kuwi dadi musyrik ya. Kowe aja yak-yakan. Percayaku marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sabaku senajan aku ki wonge rada piye ya. Carane kaya wong ndablek ngene jane percayaku harus duwe urip. Ha nek percaya karo gender ya musyrik kaya. Oh ya bener ya. Bener piye? Nggih percaya karo Gusti Allah. Oh iya. Lah kuwi ning kono jan kaya danyangan lho Dek. Ditutuki karo sing gampang lho, keluk dul. Keluk dul. Wajaku. Napa-napa. Nggih, Mbah nggih. San. Sampeyan putune ta? Putune. Lajeng napa? Putune. Lah kok ora njaluk sangu? Mboten nenggane yang kakung. Terusne mengke jenengan sangoni. Lah aku kan dudu mbahmu. Aku kan rekan kerja, ngono. Dadi terusne jenengan wau ngerti cah cilik isih nonton wayang tak sangoni ngono. Tibake dudu cilik ning cindil, ngono lho tibake iki. Aku. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ayo awake dhewe sesama cindil kudu tetep semangat. Nggih mboten kok sesama cindil. Lah kula kali jenengan kuwi ngeloki kula cindil. Lah kula matur nuwun, Pak. Ya padha-padha. Berarti jenengan tikus. Loh. Berarti aku luwih tuwek teko cindil. Lah iki lah kula cindil matur nuwun, Pak. Lah jenengan nggih nyawur. Ngene lho, cindil tikus kuwi sampean. Aku ya cindil, ning cindil laras, ngono. Dakone cindil laras ngono kae. Omahe tengah alas ngono kaya. Mbak Elisa, nggih kalih Mas Uncek gojek. Aja nganti dijotos lho nggih. Kon gojek terus akhire anu nelpon tukang ojek terus gojek. Kancane Grab niku nggih. Nggih, arep isuk-isukan mawi bawa ngoten Mang bawa Mas Uncek ben ngrungokne karo ngombe kopi. Nah, Sik nyeruput situ. masuk. Nyeruput kok masuk kuwi lho. Lah diseruput kan masuk to mriki. Masuk nendi? Telak. Lah, Sing masuk liyane. sing nyeruput apa telak? Sing nyeruput kan lambe. Lah berarti masuk nendi? Masuke teng telak. Loh. Lah masuk liwat ndi? Saurunge teko telak teko ndi? Ilat. Nah, ilat mosok kelebon banyu, berarti ilatmu bolong kok ya. Dalane, Pak. Liwat dalane. Wangel tenan. Ora angel kaya aku ki ya genah amre cetane ngono lho. Ngomong-omongane sing cetha. Lambe lajeng ilat lajeng telak niku. Lambe lajeng ilat, Lajeng teng telak. kebanu lajeng teng pundi? Lajengan. Ya, Terserah arep liwat teng pundi kok. Lah ya Mbak Elisa ben bawa sik. Siase sik pundi? Asmarandana niku kenek. Sik sinebut napa sik nadyan napa Senajan. senajan. Senajan uncek kae ning kono, sampeyan tetep ning kono, aku ning kene. Dadi wong telu kono kene kono. Kono. Lah ya ngono ta? Pirangan. Kowe ora nglegakne aku blas wae to. Ditenono kowe kok. Mas aku. Nadyan wujud temong peksi
Yen bawa ngene ya cetha Jawane ya. Ya omongan kok ora cetha blas to ki mau. Omongan ra cetha piye to? Lah ngomongan kok. Lah omongane genah ngono lho. Genah kok. Sing ora cetha ki kupingmu mingkup sisih. Nek ngrungokne. Heeh. Godek. Lho. Lah iki lho. Kupingmu gledek ngono lho. Kene paham. Kene. Godek. Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Panjenengan kelahiran tahun pira, Mbak? Panjenengan? Kula 9 dosa. 9 dosa. Wo 93. 9 dosa iki. Ya Allah kowe ra 9 ngerti. dosa iki. Siji desa mawa cara, ngono lho. Negara tawa toto. Lho. Desa nawa coro. Heeh. Negara tawa toto. Iki ketok to lek negarane coro tok iki kan ketok to. Negara mawa tata. Mawa ya mawa panas, mawa tata. Ngono iki lek ra eling ora pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa coro. Lagi coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa nggih ta? Heeh, tenan. Iso kena herpes ka lho. Niku kelahiran tahun 9 dosa 3. Nah, kowe kelahiran tahun pira? 2015. Aja ngapusi kancane. Rumahsaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo mbiyen nggih bahan mriyem londo artine nyerang Indonesia mbiyen sampean. Nggih ajeng diparake teng jenengan kok nika nggih luput nika. Ajeng dikenekke jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek nguncalne ning komriyem makdungi tahun 45 mbuh ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitokno lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Lek jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih Makku, ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu, ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa kono. Wah, geragas timen buah jenengan. Wis ngawur. Coba. Halus manis nang Alus manis nang semangke sing alus apa cek? Sing alus niku ya Mbak Elisa, pipine alus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lho, piye to? Alus manis ki segandeng ngono. Sing alus apa? Sing alus Mbak Elisa. Nah, sing manis. Kirangan sing manis. Lho, segandeng ki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng ki gandengane ngono lho. Alus manis berarti sing alus manis apa? Lah nggih gandengane sinten ki mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean? Dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nek niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku. Niku mboten cocok, niku nyocoki ngoten, mboten cocok ning nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi kok. Aku yang dadian karo Mbak Elisa. Ngapa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa ki lho? Aku umpamane tenan bebojon karo Elisa. Nyang apa? Ora urung yoga ki ndongake kabeh kae. Nyang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah yoga pradoke unceng ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih urip lah mati ya bejo napane. Ora urung dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe rumah aku. Muga-muga kowe terus terus nekan perkan jenenge gajane Krungu ora? Krungu ora? Gak ngomong apa mau. Lah bodhek kowe iki. Lah aku lho. Bodhek kok bodhek iki lho. Maksude kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodhek. Bodrek iki kok bodrek. Enggak.
Anu panggungnya rusak to, Pak? Panggungnya rusak to? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki cempalaku malah gepeng dawa gitu. Iki opo lho iki Mas aku. Mas aku. Sempolo iso gepeng. Lah ngene berubah sendiri wujudnya. Masa cempala malih dawa ngoten to, Pak? Masa cempala malih dawa ngoten? Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning mburiku Mas aku. Sirintile telek wedhus iki. Kowe iki ora aja sapa kandang to Mas aku, enggak, Pak? Goleki si pedang. Gayane sikile. Lah kan nyate ngrungokke Piyayi Ayu Bawa karo jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Heeh. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo Mas aku. Iso tuan-tuan londo e. Mas aku. Sikile iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting Sehat. sikile kaya jahe. Sikile sehat ngono. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncek-Keri. Oh, penyan turun Iya, gunung. turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas Uncek mlaku dhewe. Tak enteni suwi banget ra tekan-tekan. Oh iya lali aku. Carane nek aku mlaku sak langkah kene 5 langkah e. Dadi kene ki lomba kono ngeracik. Carane iplik lah, ngiplik. Lali aku tak tinggal. Ngono kok ngomong setia. Lho, kuwi jenenge setia. Supaya sampean lho, iya ditinggal ki supaya kowe mlayu-mlayu ben awakmu sehat. Setia ora ngono kuwi. Timbangane kowe digendong mlaku bareng alon-alon terus awakmu lara-laranen luwung lari-lari ning sehat. Ya, sing penting Hat. sikile kaya jahe. Enggak. Ibu bunga hengatiku. Tuntunan Mbak Elisa ben jumeneng Paranana, tuntunan. Katrol ini, katrol. Jenengane cara kasare ngelokke Mbak Elisa ki Nyapa? ora roh dalan ki. Apa nuntun iki lho. apa sing dituntun kuwi wong ra roh dalan? Engko dikira lempoh. Lha apa sing dituntun ki mek wong lempoh tok? Biasane ngonten. Ora iso. Dan terus Wedhus kaya dituntun ngono. Ning Mbak Elisa iki Piyayi Putri tuntunan ning panggung kono men cetha ditonton karo sing gender. Ngono lho. Penonton ngono. oh alah. Nah, ngono lho. Wis to, penting awake dhewe dadi seniman iki penting Sikile kaya jahe. sehat. Sehat. Iki ndoke loro yo pisan gak. Ya ora mungkin. Mosok ndokku semene. Mas aku ora lho. Kok iso iki termasuk unik lho. Unik napa? Lah sampean sing duwe terus digawakne Elisa ki ya. Lah mosok nggen kula pretel. Apa pasangan kok ya golek sajake ditukne. Kaya lim-liman ae. Anu rada didohke kene. Lah iki lumpuhke nang kono suwe-suwe kok nentes tenanan iki. Ya ora masalah to. Nah, jumeneng, Mbak. Monggo, Mbak. Gandeng. Ya, ya. Jago masak. Piye? Alah. Kok malah gantung to ucek iki anak kowe. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Niki ajeng mbelehke coro. Coro kok dibelehke. Dan jeplak kaya. Kok iso coro, paling ora cempe lah. Mbik. Nyandeng bisa dadi tombo. Aku bayangke kamu coro mabur itu loh. Oh anu carane apa? Coro mabur ki apa? Ya coro Cowok sing yang- lagi mabur. Heh? Engko terus mencok nang kono ngono lho. Piye rasane mencok ning kono piye? Ya urung tahu kok, Pak. Lho takokno, engko lek penak kabar-kabar ngono lho.
milih dari coro apa sabun? Nek sabun nek kamar mandi tuh mesti ono coro terus sabun milih yo. Apa dadi coro sabunan pilih ndi? Ah, penak dadi sabun no. Lah kok Lha ya penak sabun. penake apa? Umpamane kok kon adus. Ya adus wah, lagi arep copot kae. Wis ngerti. Keto. Kuwi sabun. Sabun. Meneng neng kene kono. Nggih. Oh, sabune wis dibuka lho. Kok buntele. Lek ora dibuka buntele ya bosokno masaku. Tok wae. Bukan iso nginceng to, Pak. Nginceng kok ndi? Lah engko cilik kae kan enek bolongan cilik ngono kae. Oh, Ngon sabune kae. Sabun ya sok bolong barang lho. Ya kadang bolong, kadang ora. Tergantung. Sabun bunter lho, modele kaya donat ka lho. Kan enek to kae. Uncek iki ning gasakne rono lho kowe iki. Iso tekan kono. Lah, podang kuning nggih. Nggih. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Oyuran Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Yo. Iman-iman lo lek liya sing awak. Kleyan tak sawang mencok ning abang. Yo. jangan Kencangan tak ini sekarang sering ngoceh. Serwing ngoceh dheweke malih pencok. Retek. Tak suwun bocah ijine Podang kuning agawe pikirku komeng Seleret ireng tak sawang tambah manisir Iba bunga yen kelakon nyanding slirane Ora bakal hatiku kehilangan liyan yen si podang andutur ati kebranan hatimu saya Oh iya. Lah. Ya. Podang kuning sukan. Oke, diatur ke warga masyarakat mapan bogem kurangkan diri jangan lupa keluarga besar Burumi. Hai. Keluyuran anggoleki sing tak sayang Mubeng-mubeng teranggan goleki Ora krasa esuk
Dodro. Tak sanani surbe karo depen. Yo itu. Atok buntok tok. Terima kasih. Jan bawa podang kuning komplit sak tembange kepenak. Wah, jan rumah aku sing penak ki manggah uncek. Kok saged Aku sing nembang Mbak Elisa sing nabuhi kanca-kanca pengrawit lha kok sing jogeti kono ki lho. Rumasane nabuhi kowe apa piye? Dados kula salah. Sekali tik lho, salah ya diping to. Salah ya minta maaf to. Maaf Pak Rudi. Lho kene sapa? Wong aku ora rumangsa kowe salah. Maaf para yoga. Loh, yogane tidak ada yang memaafkan kok. Ora ana sing maafke ya wis, sing penting Gusti Allah memaafkan. Waduh. Sing penting awake sih. Sikile kaya jahe. Aku ora cocok. Iki awake dhewe iki megawe kok. Awake dhewe lah ndase nang ndi? Lho, lah kowe ora ora iki ndas iki. Lah kirangan. Iki ndas macamu cumplung apa piye kaya. Iki sirah yayi. Oh nggih Kang Mas. Tapi iki tak ben nggo latihan ki, Mbak Krisni aja meneng sik kene. Mau wis nembang ngono, dereng nggih? Dereng nggih? Wis ngomben limbukan. Nggen kono-kono urung kene aja meneng kene. Ben nembang karo anu ponakku, Lawa ben karo latihan kene wae nembang. Mboten usah angel-angelan tembange antarane siang pantara ratri mung cipta pukulun niku. Utawa dewa tresna manut panjenengan sing pundi, Nduk? Endi? Lawane ndi turu? Ah, mbok digrujuk banyu. Lawa. Kene le, kene. Lawa yahene ya lunga. Yo. Anu mawon nggih tembange apa iki mau? Lintang Asmara. Ya Mas, kene wong. Sira lu. Aduh monggo.